Gatotkaca, kula Prabu Kresna pun wae banget ngalembana marang lekasmu. Nggonmu tansah rumeksa marang raharjaning Pundin Pandhawa nggih. Ketitik pepundhenmu diajab patine dening Dursala kang wis ngurung guru sekti. Ning nyatane dheweke malah mati disi pepundhen Pandhawa nggih. Inggih wae Prabu. Ilabet kang putra rumaos gadah tanggel jawab. Rumeksa dhumateng wetahing pepundhen Pandhawa gangsal. Ingin sampun dados lambang dasi negari Ngamarta Prabu. Kangge Prabu iya. Anoman. Iwun tentu Kanjeng Sinuwun. Kowe kuwi si panting panara seta nanging nyatani tanggung jawab ora tau luntur. Ketitik bisa jaga marang putramu Pringgonani. Inggih sampun kewajiban kula kok Kanjeng Sinuwun. Iya, muga-muga Gusti tansah ngudaneni kabeh tansah mangke yuwun ing sambekala. Tetekan toko nyatani tekan. Nudiyi. Kang mangkono nggih. Ayo tak kali bebarengan mertinjo marang Pandhawa kang lagi padha nutuke laku nglakoni paukuman madyane wana Kamiyaka. Nudiyi. Ning percaya nggih, wong sing salah bakal seleh, wong sing temen bakal tinemu. Wong bener bakal bener tumindake ya nggih. Nadyan to akeh rubeda kang menempuh ning nyatane Gusti paring lilah maring sira kulub ing Pringgondani antuk nugrahaning Gusti. Nggih. Lumantar wis sanging kang gugat marang aja ngastina. Gugah marang para kura karaben aja padha tumindak angkara murka. Kudu narima ing panggung aja dadi keroyokan. Nggih. Kanis para ing gati ayo nggir enggal unjuk syukur ing saning Gusti. Kang wis paring pirang-pirang kamukten marang jeneng sirulan kabeh warga iki. Inggih Kanjeng Sinuwun. Saking bingung manah kula badhe ambeksa tandha suwun dhumateng Gusti. Ya ya anoman mangsa borong. Pandung aku sak bebaring wayangan ing ratri iki. Muga-muga warga agung ing Laladan Pati umume jiwana kang dadi utamane tasah manggih yana nir ing sambikala. Para kadang pengusaha kang padha cancut taliwanda ngak kita sakuran muga tinapa dening Gusti antuk liru ingkang mati kal tikel Gusti ngijabahi monggo kula badhe ngambek sok mongso bodho anoman.